Urain ayo gas. Nek wong loro tok, nek wong telu gak iso, Bang. Terus lan Bang Pur, guna aku iki mbene lho, Bang. Kae lho Bang Pur iki horor Bang Pur ngono aku, Bang Pur. Enggak ada rumah kok. Itu rumah tok. Iki mbene sing tak tutup kalau wis ya kalau. Kae wis kae bengi-bengi kae. Kadang gondol ganti ngono Bang Pur nang wis kae. Itu betul kasih tuan pocong iyo utuh-utuh diskot kayaknya neng kono kadang-kadang neng bengnya neng sebuah gagal koncoku pernah keceblokan duren tapi neng gur guyuti ngono Bang Pur neng kono terangan nanti aku tak mesti ya itu betul anak Mas. Oh lah, ojo kun dilana. Sampai nih wedi nuk melayu nuk urus siapa apa nih bareng. Aku takut Mas, sumpah takut. Nyapu takut. Ah, dewe kan orang ganggu, cuman pengen nganu rosok gemetar sing itu nggak tujo itu. Ini bukan diskon, nggak tujo Bang Pur, sumpah. Mungkin nih Bang Pur. Hai Bang Pur ya. Halo Bang Pur, nendur gendeng kono Bang Pur. Keneng kono. Kayak kadang-kadang metu bung bisa aku tak rodok maju ya. Itu kuntilanak sumpah ya kuntilanak. Kuntilanak sumpah. Mosok. Enggak kuntilan itu saat Mas ini kendruwo atau kendruwo aku nang kene kok merinding aku tenanan iki nang dhuwur gendeng iki nang kono nang wit kono nang kae nang wit kono Bang Pur koncoku ora wani metu wedi oh sing kae wit kae nah itu ada kendruwo Mas sumpah Mas kendruwo mosok sih. Iya. Eh? Hitam gede nyala wes. Tapi kan sampean ora wedi. Aku takut masuk Pak, oh, takut. Sampean wedi ya? Gendruwo wedi mbek wong buta. Enggak, tapi beneran no. Aku wedi yo. Aku kadang-kadang yo wedi. Aku ya, itu. Iya, Mas, ya. Ada pocok gendruwo. Nang ndi? Satu kuntilanak itu. Tuh. Yuk. Sampai nih son belok demit-demitan kalau gitu. Aku cari burung sendirian terus ketemu pocong. Tenang. Iya. Neng di. Gak tahu Mas, pohon peringin. Pas neng sandingin wetan Mas wet. Ya, wet anu wet randu. Wet randu. Neng wet randu Bang Pur. Iya, Mas. Terus nyapa di kapan nih sampean? Ya diem orangnya. Diem aku tak aku lari. Yo kok lari cuman diem aja yuk sampean yo nggak usah diem. Oh, aku takut masuk Mas takut. Oh, aku cari burung lah. Ada putih-putih kopo. Terus aku beri center. Baru tak center nih. Aku takut melayu. Penanen kurang sampean. Iya Mas. Aku cari burung jam 9. Aku hampir center. Tak center ada burung tiga opo aku layu.